bisa ditahan. Kula ora sanggup yen liwate muka kan wong Batam mimir apa air mama era pae wong Batam arep luru dilere wale Yayu Tawi bos lotek sayang Yayu Tawi sayang bos lotek aduh bos lotek Yayu Tawi sayang bos lotek paling sayang bos lotek. Bos lotek ku sayang we'll be right back.